Yes, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aktivitas lagi. Mosok gini. Penemu urung nemu. Mosok duit Lina 1 juta, mbak aku tiga rong juta, wong kalonge rong juta, 1 juta, 1 juta rong atau swidak, 1 juta rong atau swidak. Baik lagi kandar. Rong atau swidak Lina kaya nopo dik pitung atus duit total rong juta. Tapi kok sing 1 juta ora enak. Kuwi jane sing kleru ki. Sing kleru ki sangune apa sing kleru sing ngitung. Aku ndek nyeng-nyengan dhewe karo golek gawean kok. Kleru sing ngitung utawa kleru sing kei tak pasrahno sing gawe urip. Wis, kowe masrahno, aku yo masrahno. Bondo dunya aku tak pasrahno karo sing gawe urip. Wis, ayo saiki njaluk menang sapa? Kowe mbok pasrahno le. Aku mah tak pasrahno. Oh. Untuk bondo titipan. Bondo titipan kok mau geger. Hitungan. Itu kan kalau ki bener-beneran ya pokoke bener wong. Duwe karuan iki, Pak. Wong aku artis kan aku megawe. Ora masah ngirungi duwe. Iki aku teko jebret tak hitung. Totale 2 juta. Yes. Jare si nyangoni 2 juta. Ya dhewe duwe Elina terus nang ndi? Oh. Gak kopior, sing ilang 1 juta ya. Wis urung temok kuwi penemuane. Sing kleru berarti aku. Ya wis sing kleru aku. Muga-muga dongakno aku untuk rezeki nang nggir. Lho, ben anu. Ben seneng atine. Wis. Tak senengno bojoku. Nek di bojoku mbok senengno apa ora? Lho, bojoke tak senengno. Seneng ta kowe? Lho kok iso mangkelo dunungan sih mangkelo. Alah kopior kowe tak kandhani dunung opak jabe. Wong karuwane lho. Penemuane nganti sesuk tak nggo lagu. Pokoke nganti sesuk tak nggo lagu. Temok porong tetep tak nggo lagu. Iki tembung ngono kuwi ya wong kaya kowe iki mau ning umum iki dirungokno wong ya apa pantes. Ora pantes ki dunungan. Dunungan tapi nek ngono carane ki ora pantes ya rungokno. Mondek nemu. Ya wis, ya wis. Wong iki mangkelan. Berarti sisa 1 juta yo sing ilang mangku. Yo berarti aku sing kleru, aku yo kudu iso golek ngono. Iso-iso golek. Wis aku tak golek wis. Tutul abang-abange nggone lek dame aja lali ben entuk dhuwit 1 juta. Tutul abang-abange. Anu ngomong, tiwang ngomong, ora temok iki. Paten dhisik. Tutul abang-abange. Aku mumet padaku sana. Tutul, Mas tapi kinto entok iki jelas entok yo geger mbek gegerku kinto. Jelas yo lho yo. Tutul. Tutul. Mumet aku. Tutul. Ndak ngerti kok dicara ora apa. Tutul. Dia mau ngajak geger. Tutul. Tutul. Ora patut, ora patut jane. Jane kowe aku kok rembukan kaya ngono ki ora patut. Wis to, wis. Aja muni ngono ki tetep tutul. Tutul. Abang-abang. Abang-abang. Nggo nelik dames. Berento ijol. Yes, yes. Ngorong. Wis ayo berangkat, guys. Yo. Yo, gak panasen. Wis tak mbare sarapan dhisik, Der. Jam pira lagi sarapan? Wis mau subuh hubungan blojo. Angkringan saiki kerja lagi dan sarapan dulu sarapan nanti kita gas lagi setelah ini jadi biar tambah keras enggak apa sampun sarapan dhisik nasi apa ora mas mbak dok apa? Biasa leh, kalian pakai telur.
kemauan kalau nasi nasi jangan asem. Oke. Sarapan dulu sarapan. Sayur asem kula sayur asem mawon. Ini sotonya satu. Nggih, Rafa. Ijo-ijo tambah komplit ya. Komplit. Komplit. Baru kan lewan hari. Berapa bulan? Dari satu hari. Adikku. Ya Allah. Dari Kudus. Ya Allah. Baru lah, ya baru lah nggih, wong jenengan nembe mriki kok nggih. Ngewangi kakak iki. Liburan sekolah. Oh, liburan sekolah. Nggih, nggih, nggih. Liburan sekolah nang sekolah. Dulure ayu-ayu, guys, Bu. Iki sing ala iki. Sing ayu-ayu kae. Ayu ah wong wedok nek rayu iki lho. Gaweane Gusti Allah. Saya, Pak, makan, Pak. Soto. Aku ngkuai disik, guys. Aku sik tak bilang rak. Sampai sarapan biar keras suaranya. Nanti kita engkel-engkelan lagi setelah sarapan. Tunggu berikutnya, jam berikutnya. Oh, krek? Oh, krek ya, sebentar di Rafa. Kita makan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima resep lana bagina ada. Datang pak, satu pak. Ngumpet tah ya, ini nggak ngumpet tah yo, gak penak dadane. Tansi dulu ya, bom nuklir ya. Baca plek, berlik damis biar semakin keras spekernya. Oke. Orang keras, orang jamis. Mantap. Mantap. Soto dulu, guys. Pakai telur. Guys, panas. Panas, guys. Telur dulu ya. Panganan ini, sini ini dia sarapan dulu. Apa itu kucet, guys? Gue ngecat tomah kulon toto lagi yes. Daripada kita tidak ada pekerjaan dan pekerjaan hanya mengeplok saja, kita cari pekerjaan yang baru biar bikin fresh pikiran, tidak sepaneng dengan pengeplokan saja. Kita otaknya diencerkan lagi untuk perdagangan selanjutnya. Jangan sampai lelah untuk mencari rezeki mana yang akan menemplok. Siji ra nemplok bakal sijine, siji ra nemplok bakal sijine. Asale dhuwit dadi dhuwit. Itulah pedoman lek gamis. Kalian menganggap lek gamis tidak bisa bikin panutan, carilah panutan yang sesuai dengan keinginanmu. Karena aku tidak ingin dipanut. Sing dipanut iki guru, aku ora guru. Guku lan ditiru, aku ora guru. Hireng-hireng lah ya, semakin hireng semakin apik. Pembawaan dari Allah Subhanahu wa taala, kita harus bersyukur segala sesuatu nih tanpa polesan dan tanpa embel-embel. Yo sini gambar ya. Mantap, mantap, bilang mantap para permesa. Nah, kerupuk dulu permesa. Tanpa kerupuk, kerupuk seperti ini.
Oh teh. Minum makan dulu, makan dulu. Iya teh, kok saya sebentar. Mantap le, paraya layaran, berdek jadi net isi kebakaran berdek. Menungso iki mung kanggo dunungan, ora kanggo engkel-engkel, ning kanggo dunungan. Apa sing diduweni diparingi Gusti Allah? Oh, dunungane iki, dunungane iki, dunungane. Ora masalah ya, masalah. Kanggo dunungan. Pamane dodol ngono ya, hitungan. Alhamdulillah nger. Rafai ngelunga ya wis gak tau nangis. Dijak ya turu. Wis alhamdulillah nger perubahane yang luar biasa nger. Marahin nangis siapa nger? Omongane kan belum teteh. Terapi le, terapi nang gila nger, terapi. Ora ro. Mosok amane wong ra iso omong. Gue cerewet kalau ngetet saya masa anaknya sama sekarang saya bilang teh dalem oke akan beli cat untuk mengecat rumah kulon toto-toto lagi di besi dan kita meningkoyok mbah japle kenal loh kenal loh bolong kebalam tugas guru tugas guru tugas guru ya bu ya tugas guru kita kok kenal kita seneng kita ya kita seneng lah bujone yo rondo yo mbah ra ra bangga we ndek kae yo walang TKW dari Malaysia jadi pulang ke sana tuh sudah ingatan sudah hilang tapi sedikit-sedikit terus lama-lama menjadi bukit aku tau gak aku jadi nak tiga ibu deh wes tapi tiga ibu deh nak tiga tangan anu mau nak tangan anu itu sih beras yang nyelap nong gak sih aku bujuni sama yang mempunyai suami suami ini kerja jadi tiga ibu deh tiga ibu mau nak kata anu itu sih mempunyai keluarga ya. Nah,
terus tuh ada lidah wis kenyang terus tak gue lesu ngotor sayur kan guys sayur asem ini kok direwangi geger guys macam asem bismillah. Apa dok gak ada apa nih? Pelit. Pelit. Cat tembok biasa boleh? Yang biasa malam pak. Iyalah. Omah elek-elek anak. Iya, omah elek-elek. Lek aja ketok lek masyaallah mbok jinjing ngene. Wis akeh. Sembarang ah mo. Pah. Kok malah mbok jinjing. Tak kelopok lek kalau jinjing rok ya. Ki bocah iki saru lek. Aku gak nganggo katok pendek. Lupa rapa, Pak. Cak-cak iki sodron ku lho, Pak. Nanti lek, Pak, sing padang wis biasa, mah biasa-biasa. Ya ruang biasa, mah biasa. Aja putih to, Pak. Putahki cepet rusak cuci le, anak, pasti padang nuga lo, yang rada coklat sidik, iki pak, kaya yo, yo, si biasa, gak bosan, betul, apa kuning ya pak, kuning, kok lancang kuning, kuning ada. Pak, aku tukar. Pak, tukar non timbangan, Pak. Timbangan pira le? Timbangan yang ini. Iki lho le. 352. Kok le kurang? Semurah nih nek. Mboten ngadungan. Nyaten iki 249. Pak 300 saya pira? 2500. Pira 300? 52500. 52. 300 saya 2500. Buka iro kae tak. Pak iki bisa nggih? Waduhnya nyandak orang tahu gak? Angsal tenang parah itu gak main gini ya gini ya gepak. Sekarang garap. Putih putih semua hijau nih. Nomor ini. Kira-kira semua kilo deh. Nih ya. Ini sunggal. Nah, ini semua kilo. Loh, utangi loh. Kayak ini 165 kilo pak. Sini. Sami. Sini biasa meleng. Sini biasa nggak? 125. Gimana 100 berapa? 165. 165. 125. 125. 100 lali. Enggak mesti murah. Iya sih murah. Kira-kira sedelok kanggo lu. Ora mobil bebongkar kok set larang-larang bongkar. Sing dibongkar gone Mbak Nang ora dibongkar. Ya wis ayo. Sing dibongkar ora eneng.
aku ya wis kudu ngono. Aja gak di duwek duwek sapa. Tang-tang. Abungkat, bungkat jake kok. Ya warnane sing ngopo mau asu ten iki. Ya ngene iki, Bu. Ndi, Pak? Tadi warnane jreng-jreng ngono kuwi, Pak, ya warna. Wis to lele kok mbok unter-unter. Ah, semana mah. Lu masak. Lu masak. Ayo. Duwe enak kok. Lah. Astage sing terus sing di sing iki nang ngras. Wis Pak njaluk sesatu selawe. Aku mung hari ini aku menurut apa sedikit anu sing diomongno wong lanang. Warnane pripun, Bu? Warnane apa iki, Pak? Ojo peteng jan. Masa peteng, Pak? Peteng. Wis sarek kowe. Enak eh. Aku mbok anu karek kowe. Wis totak aku kok mbok puter-puter ae kok. Pas kebiasaan jalo sama apa semua keren batal piye deh Pak iki lho cakik bapak piye cakik ayo mantap mabuk bumbun aku ngerasa lo cakik kira tak kira ya tuku pirang kilo lah sus ngarek deh ngomot aku pokoknya timbangannya siji iki. Tuku timbangan ya iki sik tok. Wis lek ditunjuk wis ndang diweki le mumet aku wisan. Wis ndang diweki sik iki nggih. Nah iki mumet kabeh. Ngira ape kabeh. Ngira iki ngira kene rumpar ngara iki. Lho nak aku tujuanku yo kae kok. Kita ngomong terus petangnya warna kok ini apa, pasah apa itu oh, masah cangkem ibu ya ini pasah mbak? Masah cangkem ini jablek ya oh, masah cangkem ini magrem ngomongin jeblak ini cangkemnya didunung lo, radunung didunung lo, muring-muring terus biaya karepe kono. Wis 5 kilo engko ora mbleret ya dadi pirang-pirang kilo kok. Iya, wis sesuk bae. Nek bar sesuk. Nggih, santun. Loro misan engko bathek anu. 500. Pira kuwi sak mono duwe? Murah kok, ta 120 utang. Apa? Hah? Kamu gede pira? 500. Ya wis lek gak sida lek timbangan sesuk ae. Engko dipotong gaji mbek bosme ya. Cet mawon kali. Ya cet tae Pak Loro masih sam. Cet 5 kilo iki nek omah sitok kurang Pak, minimal pro kuwi 5 kilo. Nek omah sitok minimal pro piro kowe? Karanganem. Karanganem mesti bakal duwe karangan lah kowe. Nggih, 10 nek. Lah, 10 gak 5. Oh. Nek Mbah Basyapek sitok karangane, mergo ngirit. Oh. Sori banyu sing akeh. Lah, sori banyu sing akeh karek kowe. Nara geger ki ralek damis wis apes uto ikulah tanda cintaku kepada dia hanya dia pilih anak ya aku timbang Pak E aku banyu ya gak oh yo iya Pak merasa nyindiri ya wong hitungane enek nek kok nek dijak mbok ure nggawa kabeh kecen jalan enek wong dadi ayu gawilnya merasa nyindiri ple oh iki lan aku ngomong bae kok kale atuh Pak ora aku dikunjung-kunjung gak Pak CL do HCL jajal dicoba dulu berapa satu satunya 1.500 ya Allah murah ya wis kayak pira kono dicoba dulu
kerak-kerak yang ada di tempat telek damis, guys. Terus juga telu aja, jajal tuh. Mereka kamu harus dirusik. Oke. Pak, kau main apa Elana, Pak HCL, Pak kerak gue lah, nemen lo. Gimana terus? Cek kurang biro berarti. Percaya nih bisa bungkus. Kalian di Pak. Wes anak duit pira, Pak? Nanti ben. Kurang pira ndok 250 kurang? Kurang 100 ngono lho. Wes ora nek gawa tas. Lho wong wedok gawanane tas ngenean, ora enek isine, Jer. Aku yo ngrumangsani, aku golek tok. Tapi aku ora iso nyimpen, sing nyimpen Pak Japek tok sing pinter wong lanang. Lho, tas ora ana isi. Kayak ngono ki gak isin lho. Oh, gak. Kok mentolo. Lah tas mung gak ada apa, ada otis. Makasih ya. Oke. Anune taleni ale. Kulo jagange. Aku tak juga disik. Tolong iki didono. Lah rak yo ngono. Ponakane iki. Lah ponakane sing ayu dhewe iki mesti kudune ditulungi. Lah lagi kerja. Lah apa anaknya iki yo kudu ngono. Warna apa, Dok? Balik kok. Kuning gading. Kuning gading enggak apa-apa. Padang ya. Padang ya. Itu ketimbangan ya aku. Dinggo. Kudu le. Apa pe waro? Iya lah. Wis salanem kene cedakku. Wah, gandek deh nang omah moh-moh deh. Aku gak iso ayang-ayang. Hati-hati ya. Oke, Mbak Ria mau kerja, guys. HCL itu apa? Tumbal. Kok suruh sih, Pak? Oh gak, dek ini kayak dek cek ireng-ireng. Itu HCL-nya bahno. Iso teng apa? Kusek tadi, engko dibuk duit balik neh. Apa Allah Akbar. Hah? Iya HCL. Semen,
Ya wis. Sing sresik wis. Wis. Oleh kerok kok Pak Dik niku. Lah arek koyo. Ya. Ya. Warung isik. Warung. Heeh, kok terus pindah diisi. Pindah isi siapa? Plus bagian apa dodol. Heeh. Apa enggak nek wong ayu apa tak tunggu ni kok warung gone tini kono nek ayu apa dienek lho wis gak sambayar ngono lho aku peyo rata aku ora kok dia bokong terus sambayar ayo wong ya aku tuh mangan mangan kowe ra ngentekno kok ayo ayo jero dhisik, Pak. Dinane rong mbok goleki engko klerune. Ya Rabbana waghfir lana dzunubana Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami, buka hati kami, buka hati kami untuk membaca Al-Quran. Wes ya. Wes ngono. Wes wis sawang wis anu. Wis diresiki sawang wis diresiki nggih karek nambal. Nambal ku lho, Pak. Talang. Talang wis tambal lho, Pak. Oh, talang wis ditambal nggih. Oh, wis resik. Lah ya. Iku sok ben geret tae. Geret rono lho, Pak. Kok setirangkep lagi. Wis tuku cete ya bakalan cete ya tetep kurang akeh, Pak. Asik. Wah, nek dicet glowing. Mantap. Utang 100 lali. Ayo. Dadi wehna le. Wis pentian uni Pak Elan. Jajan. Bojone Mbak Leni. Tuku timbangan tok iki. Urung ambake nurung golek dina, sing golek dina ya ora enek kok pokon piye. Dinane urung enek sih. Kan dhewe sosis-sosis ta, Mek. Nanti loro. Nandonan. Gak enek panganan, guys. Roti-roti ngono gak enek, roti ijo-ijo. Berarti ngobengi tak pira? Engko bengi? Iya, Mbak. Ya Allah, masa enggak ro. Lumayan nanti aku selo kok arep. Iya. Wong kan engko Purwokerto, Mbak. Purun teko? Tapi mau ning mal bojo ya, Gus, takbiran. Iya nek langit takbiran iki cek dudu ya, Gus. Heh? Kok bayane kok ambek lek ngon kok bayane CS. Pesen apa? Senangmu ambilno meja papan biasa papan ini yo timbangan anak kor pirang meter Pak banyak meneh yo yo sak ngono ngene
Elek-elek anu elek ngun, elek-elek anu. Ontak gua ada timbangan ambek gua beras-beras ngene ngono. Beras Brambang apa ngono tak dasarno. Elek-elek anu rapian lek ngun. Oke guys, wis tekan sakmene nggir lan iki bakal ambuk sing lagi Dek Rafat dibeliin Mas Arifin opo. Tak ambuk sing sisan. Wis tunggu dino, sing penting seger waras nggir, seger waras. Wis ora usah bingung-bingung uripe, golek neh ngono wis. Dono sengalane cedak rezekine salah terus kok sakno kok kena mental. Nah, dek mau puri wong. Terus kalau nutup pengen puri wong, gua nak tak anu. Sepenting seger waras dia. Oh lah, ini tu sebagai yopi, urapi. Nek orang ruwet orang penak, kon mulus saya ini lah. Goreng. Sepenting seger waras panjang umur, dono sengkalane, dicedak no rezekine, dono belaine, wes kui. Nikmat sing tiada tara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.